Bangala Maruta wonten dawuh Kakang Iwang Susma mangabdi luwih payungana raganing sun. Ya jagat ya Dewa Bathara ya jagat wasisane Bathara kadang-kadang kuyayi. Pangganda pangrasa paningal lan pangrungu apa to sababe dene jeneng sira tak timbali malah tak aracut ing wektu dina iki ana bab-bab ingkang wigati ingkang kudu ingsun dawuhake marang jeneng sira Yayi. Oh inggih Kakang nyadong dawuh Kakang. Inggih Kakang. Waduh Kakang kadosipun boten kados ing kalenggan menika ing babagan wigatosipun Kakang. Inggih Kakang pikulun ngene Yayi. Ruhanira ya sabab apa kang dadi sesanggeman sarta gegayuhan trontong-trontong ing wektu dina iki kudu kasembadan ing mangka Yayi. Samubarang ingkang kadunungan nyawa mongko mapane aning jagat raya iku ing tembene kudu bali manggih kasampurnan dewi-dewi Yayi. Gandeng wis rampung ndak rasa wis purna darmaning urip pun Kakang nedya bakal sowan marang pengayunaning Gusti kang akarya jagat mula. Dina iki siap tak timbali bakal tak pamiti pun Kakang bakal bali ana ngersani Gusti. Aduh Kakang. Waduh Kakang. Waduh Kakang. Waduh Kakang pikulun. Waduh Kakang. Yen mekatena Kakang pikulun sampun tiga sampun mentala kaliyan kula. Inggih Kakang. Kok mboten ngemuti nalika gesang Nyakrawati hambau denda rikala semanten. Kakang pikulun seneng kula inggih nyarirani. Inggih Kakang. Kakang Begawan Kunta Wibisana susah kula inggih tansah setya handherekaken Kakang Wibisana. Oh Kakang sampeyan apa ora eling Kakang nalika ketaman Kunjana Papa natkalane Kakang Begawan isih nom biyen ketaman katresnan lan wujuding kenya kabeh niku wau inggih dayaning kula ingkang wonten mriku. Inggih Kakang jengandika anggadhahi karosan inggih sabab kula ingkang rai. Waduh Kakang natkala paduka kebranang inggalih badhe nindakaken pakarti ingkang mangiwa kula ingkang tansah ngemutaken. Wah Kakang kula ingkang tuhaken pangaribawa wanen paduka Kakang menawi handika ngilaraken kula lajeng nasib kula sak sederek niki pripun. Waduh Kakang kepiye Yayi. Wah la ya kuwi wah jaman seneng karo tak wedok biyen iki. Wah kuwi aku sing nyambut gawe. Lah kok saiki bareng arep mukti nibawa sowan ana ngersani Gusti awake dhewe kok sajake arep ditinggal gelanggang Kakang. Mangko to Yayi mangko luwih dhisik. Aja daya-daya duweni pangitab ingkang maneka warna Yayi. Ya sabab pun Kakang mangkono kuwi mau bakal menehi dalan kasampurnan marang jeneng sira kabeh. Dina iki uga jeneng sira Yayi Pangganda pangrasa paningal lan pangrungu bisane sampurna ya kudu bali marang asal mula bukanira kabeh siap dumadi saka sarining geni bumi banyu lan angin
ing kono bisa sampurna lamun wujud bali lan nalika bakalan jeneng sira kabeh. Wah, dalan pundi ingkang kedah kula liwati Kakang? Sarana menapa ingkang kedah kula dawisaken bikulun ngene Yayi. Dina iki siabi lumawata marang telenging wana Durya